Dari niki rofa. Terus zaidun niki nasab. Berarti la niki fungsine nasab ke isim terus ngrofake khobar. Pun ngoten iki. Terus bahas teng pembahasannya zaidun. Lafal zaidun iki kan dadi isime la. Enten syarat sing kudu dipenuhi karo isime la. Ya kuwi kudu rupa isim nakira. Nek ditewas tenan niku la nasabake isimipun rupi isim nakira kanthi boten dipun tanwin. Iku dadi syarat isime la. Jadi syaratnya lafal gede rojula. Lafal rojula sing dadi ismillah niku enten syaratnya. Syaratnya ya kuwi nakira tanpa tanwin. Kudu isim nakira. Terus sing diarani isim nakira niku napa? Isim sing maknanipun tasih mujmal, tasih global. Rojulun niku artine wong lanang. Berarti kan tasih umum. Ya iso rezeki, iso Rahman, iso asmantri. Ini jenenge wong lanang rajulun, iki tasih global. Isim nakira jenenge. Tapi nek isim nakira enten isim makrifat. Makrifat itu berarti wong tertentu. Wis pasti niku. Umpamane iki isim makrifat berarti pun makrifat. Iki isim nakira, iki pun makrifat. Berita kula ngundang Durrahman jeneng Durrahman itu pun makrifat. Tapi nek teng isine wani kudu isim nakira. Isine kudune tasih global, tertentu ngoten iki. Nakira tanpa tanwin. Jenenge la rajula fidari. La rajula fidari. Lafal rajulun iki isim nakira terus ora ana tanwine. Jadi la rajula fidari. Jenenge la rajula fidari. Masuk ke ismillah terus ngrofake khobari